Ana ngendi mangsaku kene mau lah kok iki ana mangkak paling saku wale sapa sejatine jenengmu ana ngendi papan dulu bocah mangsaku kene mau Bathara Kala aku mangarteni marang sira bener aku elek aku edan ning aku edan marang ketentreman edan marang kebajikan edan marang kerukunan dina iki Bathara Kala piye kowe ana ing kapan kene upadi apa Bathara Kala mangsaku bocah lanang siji wedok loro kuwi bocah kandang sekutu akan tatap karo mungsuh kare basane aku ngerti kowe kapan bocah kuwi tatap karo mungsuh ngerti bocah kuwi ayo ana ndi bapak mungsuh cah loro adon loro lan siji telu iki bocah tak mungsuh samudra sing dimunggah ana sakjane mustakaku tapi Bathara Kala kenapa bocah sakit tak mungsuh kok aku retu apa bocah kabeh ki mau kowe antuk pangayuhan dening Gusti Kamurdi kawula aku dadake kowe bal-balen mungsuh bocah kuwi ora bakal